iki putune maknya. Putune maknya ya. Jenengmu sapa, Nduk? Ayune ya paramu. Ah, celukane sapa? Para. Oh ya. Iki ya putune maknya, loro iki putune maknya iki. Iki jenenge Ais. Kayak maknya lakone kebersihan lingkungan ya iki dolaku iki. Aku lagi ngopi lur nang gone maknya iki. Enak tenan, regane murah meriah. Hari ini spesial maknya ditutke putune loro. Hoi. Asline putune kabeh piro, Mak? 14. Oh, 3. Iki loro berarti kurang siji no. Kan ngene ya. Kowe ora mampir ke anu. Oh, kowe turu kene. Turu nang omah kene. Wis pirang dina turu kene? Iki. Sedina. Ya, kowe pinter iki dikongkon iso iki Ais iki. Dikongkon bae, ngewangi bae dodolan, pinter iki. Wis sarapan durung, Nduk? Eh? Oh, wis ya. Mangan awan didulang apa mangan dhewe? Kowe didulang bae. Ora ome tenane, Mak. Mangan dhewe. Mangane karo apa? Ayam. Mangane rasa karo ayam, karo sego wae. Kowe ra seneng sego? Sego karo apa? Karo apa? Tempe seneng ra? Jauh ini rawan teman. Iki lho, sandale dienggo telepon iki piye? Mau oleh telepon nanggo sandal piye? Halo. Guriku Partono iki. Halo. Bojonegoro piye, Pak? Jare wingi banjir, Pak. Ora. Durung banjir, kare banjir saiki. Oh, wis ra ono. Yo, apik. Wis ilang, apik. Banjir penumpang. Iya. Nah, sapi-sapi mati nanti, Pak. Sing sapi-sapi mati kae. Sapi-sapi mati. Nanti. Oh. Orang ngerti. Kae penumpang ki. Ayo, Pak, naik. Dul ngawi. Andalane iki nek siaran dul ngawi, nganjuk ora tau sebut iki. Ayak. Eh, putune maknya wong loro ki lho. Wis kenal iki rung, Pak sapa jenenge iki? Iki Pak Partono. Iki nyapa to bakulan no, putra iki jenenge rene lho. Oh iya. Bakulan. Jadi mau bakul iki. Jadi mau ndek omah kono. Iki kepaksa ngomong. Nek ngomong karo mbae nganggo basa krama no sing alus no, Mbah. Eh, karo mbahmu sing dhisik ora. Ora ngadul nang bakul. Apa ning iki? Aduh saya begini. Jampiro. Saya ngedusi siapa? Ibumu apa? Baik ki. Saya didusi baik gelem orang. Tapi mi. Nah, cap orang tua enak li. Oh. Gayeng lur, putune maknya gayeng. Ya, mi suruh mbahmu lho. Mbahmu saru. Kusune mbahmu iki kadal warsa. Oh. Saru. Mak. Bandem seko. Ora mudeng ya iki ya. Iki meneh teko meneh. Iki sapa jenenge, Dik? Pak Tio ngerti kok piye? Pak Tio jenenge. Kok ngerti kowe? Sapa sing ngandani? Oh, wis. Kecilin kowe melu Pak Tio. Ora, melu Mama. Oh, melu Mama. Mesti melu kowe ta? Oh. Ya iya basa no karo bae, Mbah. Pangabekti kula, Mbah, ngono. Pangabekti kula, Mbah, ngono. Pangabekti. Ya. Coba ngomong karo bae, Mbah. Sabek menapa panjenengan, Mbah, ngono takoni. Mbah. Aduh, putune maknya, iki putune maknya. Besok nak nang omah njaluk diajari basa halus ya. Nek ngomong karo wong tuwa ngomong basa halus. Sose. Kata.
Sama mau jenenge Farah karo Ais. Ais Farah, duet maut putune maknya. Terus ngewangi apa mau nang kene? Ngegoli. Ya pinter. Ya apik. Besok tak dongake le sekolah do pinter ya. Ya, sehat kabeh Bagas Waras Rahayu selamat. Ayo. Ayo. Ya gue kapan meneh rene meneh? Besok rene. Kapan? Tahun ngarep. Sesok minggu meneh. Lah ya seminggu ki sesok. Oh minggu ngarep. Oh ya. Ya wong loro ki nang omah turune bareng iki. Om ana mantan ya melu iki. Asal bek kene iki. Lah ya ngarep kono. Cedak. Mantap. Iya, ngomongnya bosok ya karo mbae. Sapa iki? Sapa iki? Sapa? Hah? Saya nang. Pak, Pak. Iya, pinter, pinter. Ya, dadah sih, dadah sih. Dah. Kok enak krune ra penak kok, enak wong. Iya, iya. Ya, iya. Iki kedel banget. Ayo, ayo. Ayo moga. Ayo kene moga. Sok moga barang. Kene, Dik. Yo, iki bocah moga bis. Wis kene wae, maju kono engko medun. Wis engko medun meneh. Utune maknya, utune maknya. Malah munggah bis ini. Adem. Adem ya? Seneng. Mulane iso njaluk ngomong maknya, ngomong mbahmu. Mbah, kula benjang pengen numpak bis, Mbah. Dugi Solo ngono. Wis kene, eh. Aja, kula lagi turu wonge. Kene wae. Wis, yo medun ya. Adem to? Ya, yo medun. Mati ya, Pak. Saya mau turun mana? Nanti lima turun dok. Ya. Ya. Ya, sing kuise benar. Ya, pintar. Ya, pintar. Eh, belum, belum sing kuise. Nah, kuwi. Terus. Ya, yeah, pinter. Ya, engko, ya balik nih. Awas, nek wong. Piye rasane? Engko, ya engko ya. Rasane piye? Ngomong sik, ngomong karo mbae, rasane piye ning jero bis? Heh? Adem apa piye? Adem. Adem, mekah dingin. Adem ya? Heeh. Ya takon mbahmu. Mbah. Ayo Pak Ijo asline. Oh, Pak Ijo. Aku dadi ngomong iki mergo ana putune maknya tak mong iki dina iki ya. Piye tak mong seneng ora kowe? Seneng. Seneng. Ya aja. Aja. Dibajak HP ku lur. Apa. Oke. Arah. Ya. Parah. Piye jare iso karo demit kowe? Nah, apa kene ya? Sapa jenenge sapa demite? Setan. Lah yo ndi jajal. Jadi dope aku. Di Rana ta? Oh, bocah ndelok bis.
Rambutnya kok ngono, Jukati? Rambutmu lho. Jukati ono. Aksi, aksi, mantap, mantap. Kena sekolah ya ngono, Dok? Ora, Dok, sekolah. Para. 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 Menurut itu ngono kuwi. Mboten parah. Dadi, dadi, dadi. Iki sapa iki jenenge sapa iki? Iki lho. Iki lho. Mbah sapa? Mario, Mario. Oleh. Dokter gigi. Ana sok kaya dokter gigi kaya ngerti-ngerti ya. Aja main permen. Menteri yo. Aduh. Saru itu yo Ilan. Loh, siapa yang ngajari? Pak Tio. Mbok guyu, guyu. Nggih, Pak, moga, Pak. Nang ngerti jenenge. Jara. Pak Andi. Para. Para. Eh, aja ngono, Kemadok. Wis sapa? Pak sapa jenenge? Mariono. Mariono. Iki pinter gawe jeneng wong iki. Pinter para iki. Pak Mariono kuwi. Nek aku sapa aku? Haijo. Haryono. Aku jenenge Haryono. Haijo. Ya. Haijo. Haijo. Haijo jenengku kleru kowe. Gambar gajah endi gambar gajah? Woi, apa ya? Lha tuku nang ndi? Wah, atuh banget ya, tuku klambi tekan Lampung. Lampung ini, ora ngerti. Lampung ora ngerti selatan kok ngawur. Ngawur jare. Nah, itu pakai banana tuh. Mulih iki ayo mulih kono. Iki malah ngopo kono iki? Ayo mulih, mulih. Kae lho, mbae kae lho. Wis siap-siap kono, diwangi, diwangi kono. Ya, kono do mulih. Hati-hati ya. Hati-hati ya, Dik. Lah angop, lah ini angop. Putune maknyak ngewangi mbae iki njupuke. Wis arep mulih kabeh diringkesi meneh. Iki yo ngewangi barang sing cilik. Ah, iki putune maknyak do pinter-pinter ngewangi mbae iki. Ayo dilebokke. Wis ra muat, wis ra mot, balekke sik. Ayo diwangi, diwangi. Ora bayar, Su. Ora bayar, Su, maju, Su. Dibuka, dibuka, Nduk. Wah, pinter tenan iki. Diceluk.